Hebat. Nah, atur nuwun ya, Nduk. Suarane rada gerok to? Nggih. Iya, ora apa-apa. Aja ngombe es terus. Kowe poso apa ora? Poso apa ora? Poso. Poso, ya wis nek poso. Timbane sindenku sing ora poso. Ayo. Sindenmu ana sing ora poso eneng, akeh tak kandhake eneng. Awake nganti bledhos. Aku ora poso. Nduk, apa iki gandeng kersane lakone Mbahmu Joko, mula karya Mbahmu Joko ya diaturke, Nduk. Oh ya. Karyane apa? Tumindak jujur. Lho, Mbah Joko ki mbiyen wis nyiptake lagu Tumindak Jujur. Oh ya. Coba dibawani. Monggo Mas Hartono, mangga Mas. Tumindak jujur.